Kan entuk ora? Dong ora. Enggak tak yakin. A1. A1. Kira nyemplung-nyemplung lagi be kan. Sanggup man barang iki Mas. Jaluk doa orang tua ta, Bro. Oh, wes mau. Sungkem ki mau. Iya. Nyawa. Tak itu. Nah, strike. Alhamdulillah munggah bola. Semoga kan nasibmu 2 kilo up. Gede Kang. Wih. Miris, ceguri. Nah, alhamdulillah. Kan makan. Kayak kilo Nabi Hidir make. Wih, iki mau lo kan sing kayak mau mocel kan? Kata-kata Kang. Sing penting cemplungake. Soal rezeki wis ana sing ngatur bolo. Oke, masuk. Sak bantal. Rumpun menco. Ora situ ngantuk. Kowe dulu sesar ora unggah-unggah lho iso. Orang nek. Iki nek raitor gambar dino wae siji. Wah. Jangan orang nek trapel. Lah bareng bapak tuh yang iki nek karo kandare karo tuwoji. Cocote sawah iku watane. Kuwi cocote sawah iki. 27 April 2025 pertarungan di laut Eropa, perairan Eropa. Hasil tempur ikannya bocil-bocil. Laut Eropa guys, laut Eropa. Loh, anu yang bau ini. Loh, 2 jari loh sepuluh loh. Oh, 2 jari. Loh, tambah gede. Kawin. Ya, kawin. Kurang mati wene Mas Adi tutuke kowe. Nggih. Kurang mati gelem. Aja iki. Kowe arep nyari. Ngaduh dak dom colot dulu lah. Sik kene sik to, kene sik ya. Oh, rong nyari. Kok rong nyari lah, ora apa-apa lah. Bakar-bakar ya enak iki.